Gusti Allah sering merubah ketetapannya mergo nuruti dongane kawulane. Saking sayange Allah dateng kawulanipun, yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah punya kewenangan untuk menetapkan apa-apa yang sudah menjadi ketetapannya, tidak dirubah. Allah juga punya kewenangan untuk menghapus apa yang sudah menjadi ketetapannya, kemudian diganti dengan ketetapan baru mergo nuruti dongane kawulane. Mulane donga niku kuat. Sing sregep donga, aja wegah donga. Akhir-akhir niki kathah tiyang niku sing do wegah dijak donga. Jarene pegelen. Dijak ndonga niku do aras-arasen. Malah kadang ana kiai arep ndonga dijawil kok. Ih nek ndonga aja suwe-suwe. Temriki nggih pun enten ngoten niku. Pemane pas kajatan kae gek berkate cilik gepeng. Kiyaine dipesen aja dawa-dawa yi nek ndonga yi berkat gepeng ae kok ngono. Padahal ndonga niku penting. Menungso ndonga niku wis pas. Kudune pancene menungso niku ndonga. Soale ngeten, menungso niku asline ora duwe apa-apa. Sing duwe apa-apa niku Gusti Allah. Lah wong ndonga niku nyuwun dhateng Gusti Allah. Menungso sing asline ora duwe apa-apa nyuwun dhateng sing duwe apa-apa yaiku Gusti Allah. Mula pas wong menungso ki asline ora duwe apa. Mulane sampean saiki kok ora duwe apa-apa, mboten usah sedih. Berarti sampean termasuk wong asli. Asli ora gablek. Bukti nek menungso asli ora duwe apa-apa. Lahir nang donya ya ora nggawa apa. Bondo apa coba sampean mudhun nang donya niki lho sangu apa bondo apa. Duka nek ten mriki enten bayi lahir langsung mondong wedhus ngono. Metu teko donya ninggalke alam donya ya ora sangu apa. Sak sugih-sugihe wong iki lho nek wis mati, opone donyane sing dicangking. Wonten ten mriki wong mati kulkase digawa. Wajan sotel setrum linggis langge niku bukti nek asline menungso ora duwe apa. Maka sekarang yang ada padamu itu sesungguhnya bukan milikmu, milik Gusti. Ming dititipke nyang sampean. Nah, aku ora digatekke kok. Halo? Dilanjut mboten? Semuanya milik Allah, sedaya kagungane Gusti. Maka maaf sekali lagi saya ulang, apapun yang sekarang ada pada dirimu yang katanya kau miliki itu sesungguhnya bukan milikmu. Pantes mboten disombongke. Lha ora melu duwe kok. Pangkat yang ada padamu bukan milikmu. Pake Gusti Allah niku. Mula lek dititipi pangkat ya aja ora melu ning wonten mboten tiyang sing dititipi pangkat sombong? Wonten, aku ngerti wonge. Ngerti aku jenenge. Jenenge Raja Firaun. Kadang dititipi pangkat Masya Allah. Le mlaku nganti ndegek-ndegek. Kesenggol sithik nesu-nesu kae, ngamuk-ngamuk kae. Jangan macam-macam sama saya. Saudara nggak tahu ya siapa saya? Loh lali jenenge dhewe. Padahal pangkatnya meng wakil RT. Yuk tanah, omah, kendaraan, kekayaan, duit, dudu pekmu. Pantes mboten disombongke.
Ya ora pantes babar pisan. Ning wonten mboten tiyang sugih sing sombong? RT pira wonge? Wong asline ra duwe apa? Lah ndonga niku nyuwun dhateng ingkang duwe apa-apa yaiku Gusti. Mulane Pak, Bu, akeh wong uripe bejo mulya merga rumangsa ora duwe. Akeh wong uripe apes cilaka gara-gara rumangsa duwe. Dadi wonge dadi bejo mulya merga rumangsa ora duwe. Nah, merga ndekne rumangsa ora duwe, sendenan terus karo sing duwe. Ya bejo ya mulya, carane pripun le sendenan? Ndonga. Kok meneng sampean? Lah sampean ki meneng perkara ngrungokne apa tenggengen? Kayaknya kok terpesona sama saya. Makasih. Akeh wong apes cilaka gara-gara rumangsa duwe. Mergo ndene rumangsa wis duwe, akhirnya ya moh sendenan karo sapa wae wong ndekne rumangsa wis duwe. Apes dadine. Rumangsa wis duwe mergo. Tak pindoni kersane tambah mantep pemahamane. Menungso ki asline ora iso apa. Sing iso apa-apa namung Gusti. La haula wala quwwata illa billah. Lho Bu, lah ndonga kuwi kan menungso sing ora iso apa-apa nyuwun pitulungan dateng sing iso apa-apa yaiku Gusti. Mula pas akeh wong uripe slamet merga rumangsa ora iso, akeh wong uripe cilaka merga rumangsa iso. Lho kathah lho tiyang sing cilaka niku gara-gara rumangsa iso. Merga ndekne rumangsa wis iso, mula arep ngopo wae ora gelem njaluk turung karo Gusti Allah. Arep nyapa wae ya sak karep-karepe dhewe wong rumangsa wis iso. Ora gelem nyuwun pitulungan dateng kang iso apa-apa yaiku Gusti. Akhirnya ya cilaka dadine. Akeh wong uripe slamet merga rumangsa ora iso. Lah ndekne rumangsa ora iso, arep nyapa wae mesti nyuwun pitulungan dateng kang maha iso yaiku Gusti. Mulane arep nyapa wae sendenane nyang Gusti Allah. Kula sampean wis diulangi. Arep nyapa wae maca bismillah. Rampung nyapa wae alhamdulillah. Lho wangsule ten Allah sedaya. Ngoten lho. Duwe janji insya kaget sak kaget melihat yang menakjubkan masya rumangsa salah ana berita kematian inna sedaya wangsule dateng Allah. Mula wong mukmin yo arep nyapa ae mesti ndonga. Arep metu teko omah, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Arep nite kendaraan, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Arep turu ya bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya bika amut. Nganti arep mlebu toilet kae, arep the singing kae. Arep lho ya nek wis menjerone ra entuk. Engko wis medongkrong nang bismillah ora entuk. Nek arep mlebu kae bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthil makhbuthi lidzinati minasyaitonir rajim. Arep ngopo wae ndonga. Nganti arep kumpul bojone kae ya bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Lah ya kumpule iki arep mangan bareng kok. Pikiranmu ki kok ya arep nyapa wae ndonga. Nyuwun pitulungan karo sing iso, akhire slamet. Lho menungso ki asline ra iso apa-apa. Bukti nek menungso ki ra iso apa-apa. Bapak Ibu umpama menungso ki iso,
Wong sing uripe paling sehat, umure paling dawa niku ya dokter. Wong dokter niku sing paling ngerti penyakit, ngerti obate. Mestine rak ya sehat-sehat, nang umure dawa-dawa. Nyatane mboten. Sak pinter-pintere dokter ya padha karo sing ora dadi dokter. Malah ana dokter spesialis jantung mati muda karena serangan jantung. Padahal kuwi dokter spesialis matine kena serangan. Bukti menungso ora iso. Ana dokter spesialis kulit gudiken. Ora ketularan wong pancen asli kok. Kulite sensitif, mreksa wong ambek gitar greng greng greng. Wonten dokter spesialis mata yo lara belek ra waras-waras. Asli menungso ora iso. Umpama menungso niku iso. Wong sing klambine paling apik niku ya penjahit. Penjahit niku pinter gawekno klambi wong. Wong liya digaweke klambi apik-apike ngono. Nah mestine klambine dhewe lak luwih apik. Nyatane mboten. Penjahit niku malah klambine elek-elek. Ya tanggamu wedok dadi penjahit kae delengen kae bendina nganggo daster klumbrak-klumbruk karo kalungan meteran. Sing apik didol. Lha umpama menungso niku iso, omah sing paling apik ya omahe tukang. Tanggane lho dikekno omah apik-apike ngono. Ndah niya omahe dhewe rak tambah apik. Nyatane, ayo titenono omahe tukang malah ora dadi-dadi. Ora perkara ora kober, ora enek opahe nggarap omahe dhewe. Kae lho bojone tukang lek ngeklek kae. Omahe ora dadi-dadi kae. Lha umpama menungso niku iso, anak sing paling pinter ya anake guru. Wong guru niku zahire lak iso minterke anake wong. Anake wonge dipinterke ngono. Anake wong yo dipinterke ngono, anake wong liya. Anake dhewe lak tambah pinter-pinter. Nyatane mboten. Kadang ana anake guru ki on. Sekolah no kelas iki lho, peringkate iso sejumlah murite kok. Paham mboten? Nah, mulane ndonga niku penting sangat. Apa maneh lek ndonga sareng-sareng ngene iki, mandi siji mandi. Keturutan siji diijabahi. Niki penake lek ndonga bareng-bareng. Lah terus ana sing ngene. Lah aku wis ndonga seprono seprene iki. Lah kok rong keturutan. Jere Gusti Allah janji nek ndonga dituruti. Lah aku lek ndonga wis ket kae kok. Tekan saiki kok rong dituruti. Ngeten. Gusti Allah nek ngijabahi donga niku wonten sing diparingi waktune cepet. Ana sing diparingi ning waktune rada suwe. Ana sing diparingi ning mboten langsung bertahap. Ana sing diparingke putrane apa putune. Mboten diparingke wong sing ndonga kuwi. Lho, modelmu kok kaya ora ngandel ngono tak omongi. Ya. Ya kaya wong nandur kuwi lho. Embuh. Lah ana to wong sing nandur ndekne tapi sing ngrasakno hasile tiba putune. Ayo guys saiki sampean sing umure wis 80 tahun, icira kelapa. Sapa sing ngrasake hasile? Lah iya, wong-wonge bar nandur oleh seminggu mati. Lho, sampean gayane kudu protes kok. Lah aku wis ndonga seprono seprene, nyatane ya ora dituruti iki. Lha ngene masalah iki. Pokoke sampean sregep ndonga, Allah dhamina lakal ijabah. Allah jamin disembadani sampean, tapi fima yasha la fima tasya. Nurut kersane Allah, ora nurut karepmu. Jadi Allah le nyembadani donga niku nggih nurut kersane Gusti Allah. Ora kok Gusti Allah ngetutne karepmu. Lah sing dadi pangeran sapa? Ya Allah, paham apa ora to? Karepe sampean nak saiki ndonga sesuk keturutan, rak ngono to?
Ning karepe Gusti Allah saiki ndonga tak turuti 20 tahun kas. Lho kok alah. Gusti Allah ki maha sak karepe dhewe. Mulane lek eneng wong kok uripe nganggo sak karepe dhewe Gusti Allah mboten remen. Wong kuwi gayane Gusti Allah kok mbok tiru. Sak karepe dhewe iki wae Gusti Allah. Sing oleh sak karepe dhewe iki mung Gusti Allah. Sampeyan ora entuk sak karepe. Nek Gusti Allah iki maha sak karepe dhewe. Aku arep gawe udan sak karepku, mau tak gawe udan. Kowe nek wis sing ceramah teko terang. Lho, wis sak karepku ngono jare Gusti Allah. Ngono lho. Lha iki nek karepe tuan rumah kan ket mulai sore sampai tekan bengi kan ora udan. Tapi karepe Gusti Allah udan sik bareokan kok ngono, paham ora? Fima yurid la fima turid. Jadi sing nentokne niku Gusti Allah, mboten kok sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Ning mesti diijabahi atau diparingi karo Gusti Allah tapi dalam bentuk lain. Kenapa begitu? Allah memberikan yang terbaik kanggone sampean, sing ndadekke kesaenan kanggo sampean. Soale nek diparingi sesuai karo kepinginan sampean, iso-iso dadine ora apik. Ngono Bu. Lah terus maneh ana wong ndonga kok kadang-kadang langsung dituruti. Ngono kuwi ora mesti nek mergo Gusti Allah seneng. Iso-iso mergo Gusti Allah senep. Weh nanti kei nang wis. Ben ora ngecemes ae ngono. Ana ngono kuwi ana wong ndonga terus ajibu jare Gusti Allah. Fa inni akrahu an asma'a qaulah. Weh nanti turuti aku ora seneng ngrungokno ucapane kuwi, ngrungokno suarane aku ora seneng gething aku. Kowe nek nang dikai ora mingkem-mingkem wong iki. Kowe nang dikeki ben nang mingkem. Lah ana wong donga kok ora diturut-turuti karo Gusti Allah. Kuwi ora mesti kok mergo Gusti Allah benci, mboten. Iso-iso saking remene Gusti Allah. Allah seneng. Gusti Allah seneng ngrungokke suarane, mulane ra diparing-paringi. Engko nek tak kei lak wis mandek ora gelem donga meneh. Kula nek nggih gambaran biasane lak ngene Bu, sampean ki sore-sore lungguh no terase omah. Terus ana bocah nom lanang ngamen. Ngono, gek bocah iki wis seminggu ora adus. Ambune lebus, tengik, penguk. Nang suarane welek jebrak nyanyi karo idune mumprat-mumprat. Ngono kuwi kira-kira langsung sampean paringi apa dhuwit apa sampean teni sak bare lagune. Sampean kon terusno leh tampil apa langsung sampean paringi dhuwit? Ya langsung dikei dhuwit bendang nyingkreh. Iki nek randang dikei dhuwit tak sek mumprat-mumprat terus iki nggo idune. Nggih napa mboten? Ya ana wong ndonga langsung diparingi karo Gusti Allah iso uga ngono kuwi. Wis ben ora mumprat-mumprat terus kene iki. Tak paringi wis gendang mingkem ngono lho. Terus enek wong ngamen bocah iki bagus gek ambune wangi suarane penak sing dinyanyikke lagu senengane sampean langsung sampean kei duit apa kon ngebarke leh nyanyi? Iya kon ngebarke nek perlu njaluk imbuh sampean iki nek tak kei duit langsung lak ngalih iki engko. Paham napa mboten? Nah, terus meleh niki iki penting neh. Sampean ki ndonga kok langsung keturutan. Ya Allah, panenan kula ndadi ya Allah. Panenan kula ndadi ya Allah, ndadi tenan panenane. Ya Allah, anak kula lulus ya Allah, lulus tenan. Ya Allah, anak kula keterima dados pegawai negeri ya Allah, keterima tenan. Ya Allah, benjing ngopyo arisan ya Allah. Kenek kula arisane ya Allah. Lah sesuk dikopyo kok kenek sampeyan tenan. Sampeyan yang ndonga mandi. Ngono ku ya aja seneng-seneng sampeyan aja bunga-bunga.
Itu ada dua kemungkinan. Mungkin sampeyan mambu wali, mungkin sampeyan mambu setan. Ya wes ora usah kayak mambu. Mungkin sampeyan wali, mungkin sampeyan ora usah mambu. Lho tenan kuwi. Sampeyan ndonga kok langsung keturutan. Aja ayem-ayem. Mungkin sampeyan wali saking senenge Gusti Allah nyang sampeyan. Mungkin sampeyan setan. Setan ki nek njaluk nyang Gusti Allah ora tau ditolak. Pengumuman. Iki mungkin ora tau diterangno ambek kiai-kiai kae. Setan ni saben njaluk nang gone Gusti Allah mesti dituruti. Mboten nate ditolak. Rabbi anzirni ila yaumi yub'atsun. Ya Allah, tunda kematianku, jangan matikan aku dulu sampai nanti kiamat ya Allah. Jere Gusti Allah, oke. Gusti Allah ora kok gak, ora. Setan jaluk urip terus ra mati-mati nganti kiamat, dituruti karo Gusti Allah. Rabbi sallibni ila yaumil qiyamah. Ya Allah, berikan kepadaku kekuasaan dan kemampuan untuk menggoda manusia sampai hari kiamat. Ngono ku Gusti Allah yang jawab, oke. Yuk gampang no pemahaman, ben cetha ben gampang dipahami. Soalnya sing tak depiki wonge ayu-ayu tapi setan dituruti sampai Gusti Allah, dikei kekuatan, kekuasaan godho menungso sampai kiamat. Dan setan itu enggak kenal putus asa. Dituruti. Ya Allah, kula nyuwun. Pokoknya kula kudu golek kanca mlebu neraka menungso sakake-ake, kula godha sak keneke. Oke? Setan mboten nate dihalang-halangi nggodha menungso. Ya Allah, sedaya anak turune Adam sing jenenge menungso niku akan saya tipu agar mereka seneng donya sampai lupa akhirat, lupa kepadamu. Jere Gusti Allah, oke. Mulane rata-rata menungso ki nek ditawani akhirat karo donya luweh milih. Jal kayak misalnya sampean ditawani kae, budal sholat jamaah 17 derajat. Undangane Pak Camat oleh 5 jutanan. Waktune bareng kudu ditekani siji, ra entuk ditekani karo. Milih sholat jamaah apa milih 5 juta? Alah wong 50.000 mbok budali kok 5 juta. Maksudnya padha mbek sing ceramah. Heeh. Matur suwun. Ngono ku setan ora ditolak ambek Gusti Allah. Dituruti. Pokoke kula damel menungso niki sedaya kesengsem donya. Itu salah satu tipu daya saya. Jare Gusti Allah. Oke. Uripe menungso nang donya niki tak rekayasa. Pokoke sithik banget elinge jenengan, sithik banget akhirate supaya do ribut urusan donya. Jare Gusti Allah. Oke. Saya akan menyerang dan menggoda manusia dari segala arah. Tsumma la'atainahum min baini aidihim. Akan aku serang manusia dari arah depan. Jare Gusti Allah. Oke. Bukan hanya dari arah depan, wa min khalfihim, juga dari arah belakang. Oke. Wa an aimanihim, juga dari arah kanan. Oke. Juga dari arah kiri. Oke. Dioke kabeh jalukane setan ambek Gusti Allah. Alhamdulillah Bapak Ibu, setan ini kok lali to pas kuwi. Ora nyebut dhuwur karo ngisor. Sing disebut depan, belakang, kanan, kiri. Dhuwur karo ngisor ora disebut ambek setan. Wis kadung dioke ambek Gusti Allah wis dok. Mulane sampean lek pengen selamat teko setan, sampean harus memanfaatkan dhuwur karo ngisor. Nah maksudnya piye? Berarti kon ndangak dilo kuwi wong edan.
Arah atas sih maksudnya zikir dan doa, arah bawah maksudnya sujud. Niku sama nek pengen selamat teko setan. Maksudnya keterangan kula niki napa? Lho setan iki sak njaluke dituruti karo Gusti Allah ora ana sing ditolak. Mulane sampean nek sak njaluke keturutan mungkin sampean. Aja ayem-ayem. Lek niteni pripun? Ya gampang to. Lek wong iki ahli ibadah, akhlake apik, karo sapa-sapa ya apik, seneng bantu, ha iki wali. Cara ndonga kok keturutan ya pantes wali ki. Lah nek wonge ra tau salat, Ramadan ra poso, gek gaweane mendem, nyolongan, angger ndonga kok keturutan, mosok ngono ku wali. Ya waline setan. Paham? Rasa gumun sampean enek wong nawakal kae, nakal ram. Wong anggere njaluk-njaluk keturutan, anggere pengen-pengen keturutan, pancene dilulu karo Gusti Allah. Dituruti apa-apa. Nakale ben tambah parah. Dadi sok Gusti Allah ki ning akhirat lek ngibeng ben lega. Nek nakale ra patek tenanan ngono cara wong arep ngibeng kan ya ora tega ora mentolo. Lah nek nakale mesisan ditok-tok nang nggone donya kan sok malaikat bareng ki leh nungkai iso lega. Alhamdulillah iki sing melarat-melarat ketoke kok terobati. Bu? Paham nggih? Lah terus nggih, mulane lek enek acara ngeten-ngeten iki kula sampean disuwuni donga. Ngono. Wis sakjane ngene ya. Ya ngantene, nganten anyar, nganten kawak. Malah yang perlu dielengke iki nganten kawak. Nganten anyar iki semuanya serba hati-hati. Sing mulai sembrono niku rak nganten-nganten kawak. Leres napa mboten? Oh nek nganten anyar iki nyapo wae hati-hati. Hati-hati wis, mangane hati-hati, aja metu suarane iso klunting-klunting, aja ngono me. Krik-krik ngono. Mamah kecap ya aja nganti metu suarane. Nek mamah karo mingkem nganten anyar adus ya hati-hati kricik kricik ngono. Lah nganten kawak wis wawuran tok biyor mangan ya glondang wis melaku ya nganten anyar. Oke sembarang-barang nganten anyar serba hati-hati, ngomong hati-hati, matur karo mara sepuh hati-hati, seserawungan hati-hati, semuanya serba hati-hati, karo bojone dhewe ya hati-hati ngono nek nganten anyar. Nganten kawak kuwi sing wis mulai sembrono tenan kok. Nganten anyar kae mlaku bareng gandengan, sing wedok kok kesandung watu jedet ngono, padahal ya ora apa-apa ngono ku sing lanang langsung ya Allah yang Masya Allah kesandung ya sayang ya sikile didemek ditebasi didamoni nek perlu didilati ya. Watu disalah-salahke iki watu ngedang-dangi wong liwat. Kok umpama nganti tiba kae ya, ayo sayang ayo ditawani. Wis pondong kae mlakune gek sing wedok ngalem. Sakit ya. Sakitnya. Sakit ngono. Enggak apa-apa sayang, enggak apa-apa. Nanti nyampe rumah kasih betadin ya, nanti kan ngono nganten anyar. Jajal nganten kawak. Sing wedok mlaku nggawa anak telu lho wisan. Sitoke digendong guri, sitoke dihindit no kene, sitoke nyengkiweng nemelaku kesandung watu nganti tiba gelodak ngono. Ora kok yang kesandung ya orang ngono, matamu melek ora? Watu sakmono gedene ra ketok apa piye? Melaku biayaan. Ini sik nganten anyar kae semuanya serba indah. Kelek kecut rasa jeruk entut basin jere aroma duren. Mbok tangi turu kayak abape kotak-kotak kae jere parfum kae. Padahal kuwi cara dige no jeding uget-uget mati kabeh. Kuwi nek nganten anyar, mulane sing perlu dituturi iki janjane malah nganten-nganten kawak kuwi sing perlu dielingno.
tajdidul mahabbah, gimana untuk memperbaharui rasa cinta. Makanya sekali waktu pengkerengan karo bojo ku ya penting, Bu. Nek sampean ki nek ra tau pengkerengan karo bojo, rumah tangga suami istri nggak pernah ada masalah sama sekali, lempeng lurus ngono ku, gak indah ngono. Deh, sekali waktu perlu. Engko nek wis bar pengkerengan kae, mbah sedina mbah rong dina, terus gathuk meneh kae iso ser-ser lho. Sapa ngomong alami iki? Sorry, memang iya. Le, wong suami istri kok nggak pernah ada masalah, nggak pernah sewot, nggak pernah apa, nggak asik blas nggak asik, sepoh modelnya. Deh, orang ngerti sepoh, ampiang wile apa toh jenenge, hambar. Mungkin yang ngarani apa hambar wi? Apa? Onto. Lah yo sepo, sepo. Wis ngono kuwi. Kudu ana. Lah terus lah wis saiki mbok nganten anyar nganten kawak ki ya padha. Sing tekono kene iki ya padha kok karepe padha. Siji pengen disenengi Gusti Allah. Nomor loro pengen bahagia donya akhirat. Wis kalih niku mawon. Setunggal pengen disenengi Gusti Allah. Niki penting. Wong iku nek wis disenengi Gusti Allah ora bakal keleleran uripe, mergo Allah seneng. Wong nek disenengi niku mesti dapat perhatian, dapat kasih sayang. Ya diperhatekno, dimulyak-mulyakno, ditulung, dicukupi, wong seneng. Nggih napa mboten? Kula sampean ki nek wis disenengi karo Gusti Allah, ndonga sak ndonga ya mau lho. Mergo kekasihe Allah. Njaluk sak njaluk ya diparingi, wong seneng. Elek-elek ya diterima ae wong seneng. Nah, iki penting. Soalnya kula sampean ki kan ora patek apik. Dek sing apik tenanan ndi ngacung aku pengen ngerti. Lah iya. Makanya penting bagi kita untuk merebut cintanya Allah. Kita harus pandai merayu agar Allah mencintai kita. Kalau kita sudah mendapatkan cintanya Allah, Allah sudah mencintai kita. Mbok ibadah ora patek bejaji ki ya diterima ya mbek Gusti Allah. Kan kula sampean ki ibadah kan ora patek bejaji to. Lah wis ngono ae, cepet urusane. Nek wis ibadah ora bejaji, ora disenengi Gusti Allah, yang gua ibadah kula sampean ki wis ora karo-karuan. Ibadah ora mutu, ora kualitas, ora disenengi Gusti Allah. Gua ya keleleran tenan. Ning mbok najan sepurane ya ibadah iki biasa-biasa. Ra patek bejaji ning disenengi Gusti Allah. Ya diterima ae mergo Gusti Allah seneng. Elek-eleke dianggep apik mergo Gusti Allah seneng. Ayo to Bu nyaut. Al-qalil minal mahbub katsirun. Barang sithik kuwi lho. Nek tekone kanggone wong sing disenengi krasa akeh. Remeh kalau itu datangnya dari kekasih tercinta akan terasa spesial dan istimewa. Permen ini kok remeh to permen iki. Ya murah, paling siji regane mung 500 rupiah. Tapi kalau permen itu pemberian kekasih tercinta akan menjadi spesial dan istimewa. Misalnya ya, ana bocah lanang jatuh cinta karo bocah wedok. Sing wedok ki jenenge Sumiati.
Saking senenge karo Sumiati. Ya apa-apa sing diomong ya Sumiati. Mangan ya eling, adus ya eling, nondi ya eling, petuk kancane sing dibahas ya nganti turu ipen-ipenen mergo jatuh cinta karo. Masya Allah. Lah siji dina petuk Sumiyatine ngomong ngene, Mas, ngono atine wis ndrodok diceluk tok lho, Mas, ceduk. Nyapa, Dek? Aku duwe permen, Mas. Sampean purun. Purun. Dikei permen siji ki senenge Masya Allah. Permen siji ki dimut saulan ora entek. Ya rasa wadahe ora, ya dibuka ning didilat tok atau dibuntel neh lebokno kulkas. Sesuk dibuka dilat lebokno kulkas, saulan ora entek, diwet-wet, dieman-eman. Nyapa kok ngono? Apa ora iso tuku permen dhewe? Ya iso, pira regane permen. Tapi iki permen istimewa, iki permen spesial. Sak donya ora ana permen kaya iki. Lah wong iki permen merek Sumiati. Endi Sumiati endi? Sak donya ora ana permen kaya iki permen merek kurang banter, iki permen istimewa mergo iki permen merek, permen terasa spesial dan istimewa soale permene sampean lek wis cinta tenanan nanggone Gusti Allah, mbok nampa peparing sithik rezeki sithik sing sampeyan tampa sangka Allah sing sampeyan cintai, rezeki sithik kuwi krasa spesial dan istimewa kaya permene paham ora? Ngono lho. Terus petuk Sumiati neh. Nek umpamane judule Sumiati kok terus bocah lanang kuwi diceluk, Mas. Ya Allah atine iki ceduk, jantunge ndrodok kabeh. Padahal Sumiati mek, Mas. Terus moro, lah kok karo Sumiati dijiwit to. Cetit ngono kuwi. Ya lara dijiwit. Kukune Sumiati dawa. Tapi cah lanang mang orang ngira sambat, malah seneng ngono. Ya gayane aduh ngono, tapi ya rasane ku melayang-layang. Soale jiwitane yang sakit terasa nikmat. Sampeyan lek wis cinta tenanan nanggone Gusti Allah, najan sampeyan diparingi sakit, sampeyan ora bakal sambat, ora bakal ngersula, ora bakal ngrasake lara. Sampeyan ngrasake nikmat koyok jiwitane. Paham ora? Penting bagi kita untuk merebut cintanya Allah. Sumiati ini ngerekam direkam tenan karo Sumiati. Ya Allah. Ngono Bu, nah saiki sama nek pengen dicintai Gusti Allah, nggone nondi cintane Gusti Allah niku? Dalane piye cintane Gusti Allah kuwi? Lah kok nek dicintai karo Gusti Allah mesti mulya. Ternyata nggone cintane Allah, dalane cintane Allah iku ora adoh teko sampeyan. Nondi kuwi? Wong tua loro. Ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ternyata cintane Gusti Allah nggone nyang wong tua. Bapak Ibu, nek wong tua loro ridho, Gusti Allah ngridani wong kuwi. Nek wong tua loro nek kok ora ridho, Gusti Allah ya gething nyang wong kuwi. Hadis niki lak
sering nggo nuturi anak. Anakku ben bekti karo wong tuane, terus di omongi nganggo hadis iki, ridullah fi ridul walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ingat, kalau ingin mendapatkan ridho Allah, ada pada ridho kedua orang tua kita. Jangan sampai menyakiti orang tua kita, karena kalau menyakiti orang tua kita berarti sama dengan menyakiti Allah. Membuat orang tua kita benci kepada kita, menjadikan murka Allah. Biasanya lah ngono, nuturi anak. Nggih sae niku, sae. Ya bener. Ning ngono sing luwih penting meneh, ternyata hadis iki nuturi wong tua. Wong tua, yen pengen duwe anak sing hebat, berprestasi, sukses donya akhirat, ridho nang anakmu. Ridho nyang anakmu. Soalnya nek awakmu sebagai wong tua kok ridho nyang anak, Allah ridho nyang anakmu. Lah anak kuwi nek wis entuk ridane Allah, mesti dadi anak sing hebat, sukses donya akhirat. Dalane supaya anak hebat, sukses donya akhirat, kudu sambung karo ridane Gusti Allah. Supaya diridani Gusti Allah, wong tuane kudu ridho, wong tuane kudu seneng. Aja nganti wong tua kok gething nyang anak. Mergo gethinge wong tua nyang anak kuwi mutus ridane Gusti Allah. Mula wong tua kok nganti gething nyang anak kuwi dosa gedhe. Mergo menghalangi ridho Allah. Allah harap maringi ridho nyang anak kuwi ora tekan. Kedangdangan terhalang wong tuane sing gething kuwi. Paham mboten? Aku petentengan kono terima. Paham mboten? Lah ngono lho, nek ngajak ngaji terus ya kudune semangat ngono. Semangat kok. Sampean duwe anak nakal kok sampean gethingi, tambah parah nakalnya anakmu. Anak nakal kok wong tuane gething, anak tambah nakal, tambah nakal, tambah nakal, tambah nakal. Mergo apa? Anake digedhingi Gusti Allah. Salahe wong tua dhewe. Anake ora iso sambung karo ridane Gusti, tambah nakal anakmu. Ning anak nakal kok wong tuane tetep ridho, didongake, dinasehati, dikasih perhatian, dikasih cinta, kasih sayang. Engko pelan-pelan nakale berkurang. Lawas enggal nakale iso ilang. Mergo apa? Wong tuane ridho, anak kuwi sambung karo ridane Gusti Allah. Engko alon-alon nakale waras. Paham, Bu? Nah, iki ana sing wis mulai krasa, mulakno anakku kok ora waras-waras nakale. Lah aku tak gething karo anakku. Ya kuwi sebabe anakmu sing nakal kok tambah nakal, tambah nakal, tambah nakal, tambah nakal, tambah nemen nakale kae. Anak wis nakal, wong tuane gething, tambah ndadi. Paham mboten? Ojo nganti gething nyang anak. Lha iki tak aturaken soalnya akhir-akhir iki mulai akeh wong tua sing gething karo anak. Ngapunten sangat dalam arti ngeten. Akeh wong tua saiki sing kurang perhatian karo anak, kurang kasih sayang tenggene anak. Enggak punya waktu untuk anak. Ya perkara wong tua saiki iki ribut ngurusi donya. Kaget ya bene. Salahe merem kok. Sampai nggak ada waktu untuk anak, sehingga anak kurang mendapatkan perhatian. Ini bahaya. Banyak anak yang broken home, mergo gak kerasan neng omah, dia nggak mendapatkan kebahagiaan di rumah, merasa nggak mendapatkan perhatian dan kasih sayang dari orang tuanya. Nondi melayune, ya sing ngono kae melayune dadine, pelampiasane ngono kae. Ajep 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 ajep. Kayak wong tuane orang ngontrol pisan, wis meru geng ngene ngono-ngono kae. Dadine nakal-nakal ngono kae. Rata-rata kenapa? Karena dia nggak merasa bahagia di rumah. Dia nggak mendapatkan kedamaian, ketentraman dan kebahagiaan di rumah. Coba kalau anak itu merasa nyaman, tentram, damai, bahagia di rumah karena perhatian orang tuanya bagus, kasih sayang orang tuanya bagus. Gak ngira kaya ngono kae. Aku nek urusan ngene iki menggebu-gebu, soalnya siji masalah anak, loro urung ngombe kopi. Kudu nesu ae ngene iki modele. Ngono.
Oh. Nesu meneh malah dikei ngene iki njajal. Sik sirahe mumet urung kena kopi sik dikongkon ngemis pisan. Sehubungan dengan rencana renovasi musola Al Mujahidin lho tenan. Jal, wong sing tak tekokne kopi kok sing teko malah. Oh, ngene iki. Halo. Halo. Anak biyen iki akhlake apik-apik Pak Camat. Soalnya anak biyen niku penuh perhatian dan kasih sayang dari orang tua. Orang tua itu betul-betul perhatian karo anak. Tenan ngajine diperhatekke, salate diperhatekke. Oh biyen anak kok urung salat, ayo sembayang lho, ayo salat, ditunggoni kok salat tenan apa ora. Kene wayahe ngaji ke goleki anak kae, udan-udan kae dijinjing karo ibuke, diindit lho diindit. Terke tekan langgar tunggoni sampai rampung kae. Ibu zaman biyen maghrib urung tekan omah, ibuke ngintik kae nek goleki anak. Tenanan. Nah saiki ora kok. Ngaji karepmu, ora ngaji karepmu kae. Kadang wong tua ngapunten kon ngeterke anake ngaji nyang TPQ, nyang madrasah diniyah, do wegah kok ibu zaman saiki. Tapi nyapo oleh anakmu no playgroup, anakmu no TK kae kok mbok terke bendino. Nganyel aku iki. Lho nyapo kadang mbok beda-bedake. Lek nyanggone playgroup, nyanggone TK kae, wisuk kowe wis adus. Nganggo klambi sing paling apik, nganggo parfum, arep budal ngeterke anak kae le tutul kae. Nek anakmu sekolah playgroup, TK, SD, mbok terke anak tekan gon kae anak mlebu kelas, ibuke nang njaba ya gawe kelas dhewe. Kelas rasan-rasan. Lha nyapa nek anakmu nyang TPQ kowe kok ora gelem ngeterke sampean? Lho ngono kuwi bantah ngono kuwi. Berarti sampean nganggep kae sekolah sing no playgroup, TK, SD kuwi luwih penting timbangane anakmu ngaji nyang TPQ nang madrasah diniyah. Ngaku ra ngaku ngono. Bayar ya ngono. Playgroup, TK, SD, sekolah umum rutin lah bayar. Padahal ya rada larang-larang sithik kae, rutin lah bayar ora tau telat. Lah nyang TPQ madrasah diniyah ki bayare murah, lemu nunggak kok nganti 6 wulan. Padahal kalungmu gede, gelangmu akeh. Kuwi lho wonge kudu ngireng kuwi lho. Berarti sampean nganggep luwih TPQ diniyah kuwi ora penting to. Ngajine anakmu iki berarti mbok anggap ora penting ngono to. Padahal ya padha pentinge. Padha pentinge kuwi, padha pentinge. Tapi jauh lebih penting urusan akhiratmu. Wong fid dunya hasanah kuwi kanggo nggayuh wa fil akhirati. Sok sampean nek wis sepuh apa maneh nek wis urip selawase kae. Sing mbok butuhke iki ya ngajine anakmu kuwi. Ngono lho. Nah saiki kurang perhatian wong tua ambek anak. Wis, saiki secara umum wong tua mbiyen iki anake dikempit terus. Masak ya anak dikempit, digendongi lho maksudnya. Wong tua mbiyen nek ngono, masak karo gendong anak, duwe anak cilik niku ya, masak anak ya digawa karo umbah-umbah karo nyapu. Gendong terus nek wong tua mbiyen. Apa maneh ge anak engko nek turu kae ya dikeloni, keloni tenan kuwi. Jadi anak itu selalu dalam dekapan ibunya, dada anak nempel ke dada ibunya, jantung dan hati anak menyatu dengan ibunya. Biyen ngono, apa maneh ge anake sakit kae. Kae ngene kae. Ya praktek. Masa kok banser siji takon munggah tak ge ngene. Kayak masya Allah dipopok kayak pokoknya dipopok anak ibu sakitnya anak sakit nak bagus padahal anak ireng korengannya nak biyen ngono kok biyen wis to rakai kopi ya wis meh rampung kok. Engko wae kopine wis kadung.
Terus ke ora iki ngajine. Loh, nek ibu zaman biyen iki anak ya apa-apa digendong, anak selalu didekap. Mungkin apa mboten? Sekali lagi, dada anak nempel ke dada ibunya, jantung dan hatinya menyatu. Biyen ngono. Lah ibu zaman saiki ora, kon gendong anak dogah. Anak cilik-cilik kae disurung kaya kirik. Kuk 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 kuk. Nggo gledekan kuwi lho Pak Camat. Engko lek ning omah kaya dikekno bandulan kok. Jongkrok kae dul. Anake ngene bondal bandul ngene lek ibuke HP-nan ngene. Kaya wong edan iki. Engko lek wis bandulane iki kok meneng ya dul ngene. Persis kelakuane Sumiati kuwi. Halo. Halo. Perhatian ke anak kurang, kasih sayang ke anak kurang wong tua saiki. Penting nyambut gawene timbang ngopeni anak. Leres mboten? Engko lek anake nakal lagi sambat, polahku ora karo-karuan kanggo anakku nakal. Lah ra mbok openi kok. Kopine ra teko-teko. Engko wae kopine wis engko wae, wis kadung. Wes saiki iki ana penyuwunan iki kanggo musala Al Mujahidin. Ngapunten Bu nggih kula ngomongnya berapi-api, ngomongnya rontok buanter kaya wong bentak-bentak soalnya masalah anak mbuh kula nek wis menyangkut masalah anak niki kula jan soalnya nasibe wong tua ki sangat ditentukan oleh anak. Nembe ten donya mawon, nembe ten donya niki mawon di masa tua. Kuwi sing mbok ingeti apa to Sumiati kok goleki apa? Lho wong aku ket noleh-noleh mrona mrene ora metu-metu kok. Wis tongko nek wis wayah metu ra ya metu. Iki ngene lek. Ayo to ngaji meneh, yo ngaji meneh sik. Nasibe wong tua ki ternyata ya ditentokno anak tenan. Tingali to, tingali sekitar sampean saja, ndak usah jauh-jauh. Sekitar sampean saja. Ana wong kok tambah tua, uripe tambah mulya, tambah penak, tambah penak, tambah penak, tambah penak. Kuwi mergo ra anak. Dimulyake anak. Karena dia berhasil mendidik anak, anaknya solih solihah, nganti omahe dibangun karo anake tambah happy, nganti dibudalno umroh, dibudalno haji karo anake. Jadi ono wong kok tambah tua uripe tambah mulya, tambah penak, tambah penak, tambah penak, iki rata-rata mergo anake sing mulyakno. Kok bisa gitu? Ya karena orang tuanya berhasil dalam mendidik anaknya. Sebaliknya, ono wong tambah tuwek uripe kok tambah loro, tambah loro, tambah loro, tambah loro, tambah loro, tambah loro. Mesti gara-gara anak kepeloro karo anak, donyane dientekno karo anak, wong tuane keleleran. Kenapa? Salahnya sendiri karena dia gagal mendidik anak. Sing arep bantah munggah tak enteni. Mumpung aku urung mulih. Orang Arab tak baleni meneh. Bu ngapunten nggih, mang titeni omongan kula estu wong tua kok tambah sepuh uripe tambah mulya tambah kepenak kae rata-rata sing mulyake ya anak-anake. Wong tua uripe tambah tuwek tambah loro tambah loro tambah loro tambah loro tambah loro ya keploro gara-gara anak. Salah dhewe ora iso ndidik anak, dia gagal dalam mendidik anak. Nah iki musolahe iki ya kanggo ngaji barang, nggo mulang ngaji anak-anak ya. Wes iki ya Allah, kocek kabeh leren mbok suntek to. Aku ngerti iki leren disuntek nang ngisore panggung ngono lho, Mang. Kopi sak mene kocek kabeh.
Iki sadurunge disugone aku iki disuntek sik nang ngisor panggung ngono. Gayane dekne iki ditutupi ngene lho wong aku ketok. Gak percaya kene. Nah iki lho lepeke iki lho bekas suntekan iki. Gempon ayo saiki. Ayo nduk selawatan maneh. Endi mau? Selawatan maneh Mas karo iki le. Panitia Departemen Pengemisan melaksanakan tugas. Monggo engko ditutupno ngajine terus iki ana bagi-bagi sarung apa ora ya iki? Sik karo ya wes. Iya. Nggih iki ngantene niki. Niki ngantene. Ya, ngantene sarung jare ngantene. Ya, engko nggo kemulan wong loro engko. Sik, engko bar iki kok ngantene tak kekane sarung engko ben nggo kenang-kenangan. Sik saiki infak sik. Nggih. Infak riyen kangge napa niki? Rencana renovasi musola Al Mujahidin dusun Ngendut Selatan. Ngendut iki berarti ya bletokan iki. Bocah nom ora tau tuwek. Monggo panitia pengajian nggih niki jenenge panitia nunut. Niki pengajian acara pribadi ya. Syukuran nikah panitiane nunut iki. Tapi ya apik nunut kesaenan. Berarti kan Sohibul Hajan iki disengkuyung kalih masyarakat malah sip ngeten niki top. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo ayo selawatan aku tak ngopi. Monggo panitiane menjalankan tugas. Monggo. Be
Masya Allah, luar biasa. Matur suwun mas-mas mbak-mbak, keren, luar biasa. Niki grupnya namanya apa? Sorban. Oh, sorban kawung. Masya Allah, keren. Terus berkreasi, terus berinovasi, mudah-mudahan makin syiar, makin manfaat. Oke. Manten kekalih trias karo Ima yang saya sampaikan tadi. Pertama, satu, nyapo wae aja ninggal donga, nyuwun pitulungan dateng Allah, nyuwun bantuan dateng Allah, aja ninggal donga. Nomor kalih, aja ninggal wong tuwa, dalane mulya niku wong tuwa, nganti dalane swarga niku wong tuwa. Kanjeng Nabi le dawuh raghima anfu rajulin adraka walidayhi wa lam yadkhulil jannah. Cilaka, rugi pol-polan anak jeh menangi wong tuane kok nganti anak ra iso mlebu swarga. Mergo dalane mlebu swarga kanggo anak ki wong tuwa kuwi. Mula anak-anak ana anak jeh menangi wong tua lorone kok nganti anak ora iso mlebu swarga ki jan anak cilaka tenan. Wong tua ki jembatane anak tumuju swargane Gusti Allah. Ngono. Artine mulyake wong tua, bungahke wong tua. Engko uripe sampeyan dimulyake Allah, dibungahke Allah. Wis aja nemen-nemen leh mikir nasibe sampean, masa depane sampean, saanak-anak. Wong tua lo dipikirke, ditata. Mangke nasibe sampean, masa depane anak-anak sampean ditata sae karo Gusti Allah. Mula anak sing paling bejo niku anak sing nampa amanah ngrumat wong tua. Dulur 10 ya endi sing kebagian ngrumat wong tua, kuwi anak sing paling bejo. Tenan, umpama kok ngerti fadilahe barokahe ngrumat wong tua ki rebutan kok anak kuwi. Anake mbarep kae, "Melok aku ae, Mak. Aku kan anak mbarep kan kebanggaan ke, Mak." Jare anake sing terakhir, "Ya gak ya, Mak ya. Aku ya, Mak ya. Anak terakhir kan kesayangan ya, Mak ya." Itu rebutan. Ya kaya wong kene lah, ngurmat wong tua ki jan rebutan moh.
Ana sing ngene, ya ora apa-apa mak melok aku ora apa-apa, mak melok aku ora apa-apa, tapi ya sawah kidul kae aku sing duwe, wong aku sing ngrumat emak. Ngrumat wong tuane tapi njaluk sawah. Enten apa mboten ngoten? Ngenten lha kuwi wong nek lungguh sikile selonjor kuwi. Anak apa kuwi? Kadang mesake wong tuane, anake 7. Anak ora ana sing gelem ngopeni nganti geder-geder kae wong tuwa. Soale wong niku nek wis tuwa mesti pengen dirumat anak. Lho sak penak-penake dirumat sedulur ki ya jeh penak dirumat anak. Mang tangletke to sing pun sepuh-sepuh. Saiki wae ana sing gayane ngene. Aku sok ora bakal ngrepoti anak. Moh aku wong tuwek kok ngrepoti anak. Aku ape urip dhewe. Aku ketok anakku wis omah-omah penak, atiku wis lega, wis seneng. Aku ora bakal ganggu anak. Biasane wong tua anyaran ngono. Bareng tuwek tenanan yo geder-geder ndingkel-ndingkel kae. Aku melok sapa? Aku melok sapa? Dielingno kancane. Jarene mau ngrepoti anak to yo. Tak tapuk lambemu. Ndahne senenge to Bu, wis sepuh kae nggo rebutan anak kae. Kabeh-kabeh nderek kula Bu, nderek kula Bu, nderek kula mawon Bu, nderek kula mawon Bu. Bahagiane wong tuwa. Ndahne nelongsone wong tuwa kok dimoi anak kae. Iki wis geder-geder lara-laranen. Aku melu sapa? Anake 7 yang ngelumpuk tapi meneng kabeh. Ora ana sing jawab. Aku melu sapa? Kelekep kabeh ora ana sing ngomong. Aku ki melu sapa? Akhire ana sing ngomong siji, ya ora apa-apa melok sapa-sapa lak ora apa-apa to, Mak. Wong kabeh-kabeh anak ora usah bingung. Sing penting aja melok aku. Ya Allah, niku manten dadi pesen kula setunggal. Ngopo wae aja ninggal donga. Wis nyuwun pitulungan yang Gusti Allah. Sendenan nggone Gusti Allah. Mangke uripe ditata tenanan karo Gusti Allah. Kula yakin Mas Trias kalih Mbak Ima iki wis adun nikahe wis niate krana Gusti Allah. Niku jaminane man nakahalillah wa angkahalillah kafa wa wafa wa fi riwayatin istahaqqa wilayatullah. Berhak nampa kinasiane Gusti Allah. Terus kafa wa wafa dicukupi sedayanipun. Apa sing dimaksud bakal katut, apa sing digayuh bakal kaunduh, apa sing disejo bakal nyoto, apa sing dituju bakal tinemu, apa sing digadang bakal kesandang. Lah angel gawe kata-kata ngene iki tibake ora gampang. Angel mulane ya mula ya pengen murah ya bojomu to kon ceramah kok. Mula apa wae iki sumendene nyang Gusti Allah aja nganti ninggal donga loro. Napa mawon nyuwun restu, nyuwun pangestu, nyuwun palilah wong tuwa ki ya wong tuwa kandung ya maratua. Sami niku hukume wajib dibekteni, wajib dimulyak-mulyake. Janji iso mulyake wong tuwa, mbungahke wong tuwa, yakin bakal dimulyake, dibungahke dening Gusti Allah. Dasari cinta, kasih sayang. Kemudian napa mawon musyawarah. Soalnya niku ruhul usrah, nyawane keluarga ki musyawarah. Ana urusan napa ae kok suami istri gelem musyawarah rundingan, keluargane mesti urip. Ana masalah apa wae suami istri gak gelem musyawarah, gak gelem rundingan, kuwi keluarga mati kaya ora enek nyawane. Nah, engko tak teruske meneh. Niki sik aku tak bagi-bagi sarung cap. Mangke sekedap niki wonten apa ya nak Dafa yang beberapa waktu lalu saya panggil kemudian tampil Dafa niku terus jadi ngeten Bapak Ibu nggih. Ternyata saya kalau lagi tampil bareng sama anak-anak, kula niki nek pas interaksi kali anak-anak, kan tujuan saya itu satu, ya, nyemangati belajari anak-anak, nyemangati ngajine anak-anak. 2, ngelatih mentale anak-anak. 3, saya pengen memunculkan potensinya anak-anak, syukur prestasi, agar anak-anak itu
tampil percaya diri, kemudian dia lebih semangat untuk menggapai prestasinya, di samping memotivasi anak-anak yang lain. Bukan hanya anak-anak saja, dan banyak orang tua yang alhamdulillah ketika anak yang tampil itu bagus kan kepengen anakku koyo kuwi. Dan ternyata ini dipantau sudah ada beberapa anak niku napa niku mboten napa-napa nggih kula ngomong nggih. Nah, ternyata ini sangat membantu program pemerintah. Jadi kula niku ditelepon kalih Menteri Sosial. Beberapa anak yang bagus, ada potensi, ada prestasi, itu langsung diberi fasilitas dimasukkan ke sekolah rakyat. Salah satunya Dava ini. Insya Allah nanti dapat langsung ke sekolah rakyat. Nggih. Dalem? Juli nanti buka untuk Kabupaten Madiun. Kabupaten nggih, mboten kota nggih mriki. Ya kabupaten, kabupaten. Sing kotane bedak menengah iki aja eling-elingke wong to. Kula sakniki mboten wantun ngomong sembarangan, Mbak Camat. Empun kathah soalnya udah beberapa kepala daerah gara-gara cangkem kula. Ya mboten gara-gara cangkem kula, tapi ya mbuh dige mandi. Ya kula wis kula elengke, kula omongi ten ngisor, ten dhuwur kula nganu, tapi ya kersane Gusti Allah ngoten. Wis to Pak Camat aja dielengke kula. Aku ora mikir kuwi kok. Jadi ngene. Jadi ternyata ya interaksi saya dengan anak-anak itu dipantau sama pemerintah, dipantau sama Kementerian Sosial, dan alhamdulillah pemerintah itu punya program bagus yang saya sangat setuju ini ya, sekolah rakyat ini. Setuju pol saya, 1000% saya setuju. Sekolah rakyat ini betul-betul memutus mata rantai keterbelakangan, kemiskinan, kebodohan. Jadi melepas sekat pemisah antara, maaf ya, selama ini kan pendidikan yang bagus, bermutu, berkualitas itu kesannya kan didominasi oleh orang-orang kaya yang banyak duitnya, pejabat, orang-orang besar. Sedangkan orang-orang yang model ndoprok-ndoprok kayak gitu kan kesannya kan maaf termarginalkan. Loh, syarat untuk masuk di sekolahan yang favorit, unggulan itu kan bayarnya mahal. Terus harus anak yang pinter-pinter, bayarnya mahal. Sedangkan yang model koyo ngunu-ngunu kuwi kan asline kan yo kepengin toh. Bahkan saya beberapa kali kalau ngasih masukan, harusnya kalau betul-betul pemerataan di bidang ekonomi, di bidang pendidikan, yaitu sasarannya sekolah-sekolah unggulan ini malah di pelosok-pelosok itu harusnya, agar warga dusun-dusun yang masih pelosok itu SDM-nya bisa paling tidak seimbang dengan yang sudah di perkotaan sana. Ngono lah. Sementara ini kan enggak tahu, sekolah unggulan itu malah nonggone kota-kota besar, kemudian didominasi oleh orang-orang berduit. Akhirnya yang pinter makin pinter, yang oon makin oon. Alhamdulillah pemerintah punya program sekolah rakyat ini luar biasa. Itu diprioritaskan untuk maaf ya, untuk anak-anak dari masyarakat yang secara ekonomi masih belum cukup secara ekonomi, maaf sekali lemah, kemudian anaknya punya prestasi, anaknya punya bakat. Nah itu prioritasnya di situ. Keren banget. Oh seneng aku, seneng. Nah sudah ada beberapa anak Pak Camat yang melalui interaksi dengan saya itu, kemudian alhamdulillah langsung Pak Mensos sendiri yang nelpon. Pak Mensos sendiri yang nelpon anak-anak yang bagus-bagus, yang berprestasi itu. Saya awalnya juga nggak nyangka, ternyata alhamdulillah. Dan metode seperti ini yang dulu dicibir, di Lokne, apa pengajian kok ngono modele. Tapi nyatanya sekarang yang lain kan juga kayak gini. Lho nggih napa mboten? Nah iya, dulu saya pakai ngaji model nyantai, humor.
Terus bahasa ngilok-ngilokne wong iki kan lambeku ket biyen kan wis ngono kuwi to Ti Sumiati. Lambeku ket biyen ya wis ngono kuwi, aku nek ngaji jebret wis ngono kuwi. Saman padosi to ceramah kula sing lawas-lawas. Enggak berubah kok gaya saya mulai dulu. Aku ngilokne wong sing codot luwak garangan ulo iki begejil bahasaku ket biyen to. Tapi itu bahasa akrab, bukan berarti saya bahasa-bahasa yang melecehkan, merendahkan dan sebagainya, insyaallah ndak. Dari dulu saya seperti itu. Akhirnya ya alhamdulillah sing paling gampang diterima ya model ngono-ngono kuwi. Termasuk model interaksi kayak ngene iki, dan ternyata alhamdulillah anak-anak ya wong saya itu setiap tampil di mana-mana itu oyak-oyak karo bocah cilik-cilik kuwi kok. Bah, aku pengen tampil, ngono. Tak takoni, tampil apa le? Ngono. Alhamdulillah. Dan juga direspon baik oleh pemerintah melalui Kementerian Sosial. Ada beberapa anak bertalenta yang dapat fasilitas ikut sekolah rakyat. Masya Allah, tepuk tangan dong. Ngono. Davanya ada insya Allah nanti. Nah itu ya davanya ya. Oh neng kono davane. Iya Dava, kok oh kamu mau naik sekarang? Aku tak karo mase manten sik, Fa. Nggih? Hah? Ya udah Dava sini. Sini Dava. Sini Masya Allah. Kula nyuwun mike melih setunggal kangge anu niki. Lah, sini salim dulu Dava sama bapak-bapak ibu-ibu itu. Nah. Lah ini Pak Camat. Pak Camat ki sampun pirsa to Pak Camat ya? Oh, iyalah, sudah. Lah itu sampai yang nyarikan nomor teleponnya orang tuanya Dava itu saya yang nyarikan. Ya karena memang saya yang diminta. Sini sayang, sini dulu Dava. Masya Allah. Aku tak karo nganten sik, Fa. Ya ben kepotong sedikit. Gak usah ndredeg toh. Nyantai. Mas, ini Mas kene Mas tak hadiah dulu, Mas. Ya? Apa? Kudu watuk. Ya wis rawani ya wis usah gak apa-apa, guys. Mundur akhirnya kasih to njaluk sarung. Yes, aman sarungku. Oh iya sarungnya sama cap mangga ya. Ya kene tak paringi hadiah tok sarung. Nanti kene paringi sarung sing Anza series. Tapi ngadeg. Nah, kene. Pun temriku mawon mboten napa-napa, temriku mawon. Biar enggak jauh-jauh dari istri tercinta. Nggih, kene wis gendang. Lah iku. Niki paringno Mas Trian. Namine sampean ku sinten namine asline? Trian Bakti Ginanjar. Trian Bakti Ginanjar. Wah, apik jenenge ya. Sing daleme mriki niki sing sampean apa sing Mbak Ima? Mbak Ima. Mbak Ima. Sing sampeane pundi daleme? Ratan, Pak. Ya Allah. Lha tibake ya kono kuwi to omahe sampean. Nggih. Kono oleh kene. Alah gayamu ngono kok nglibet ae. Berarti ki wis mbok dedeki ket biyen to iki. Nggih. Hah? Pun pinten wulan lah nikah sampean? 1 tahun. Oh 1 tahun yang lalu. Ya seperti ini memang. Ya karena pengen datangin aku. Jadi leh ngundang wis nikahe pun nikah tapi kula nembe saged ndugi sakniki. Hah? 2 tahun aku. Apane? Pesene 2 tahun. Pesene 2 tahun. Nah, kuwi wis cepet wong liyane 3 tahun. Liyane 3 tahun Mas Rias. Ngono lho. Pripun jarene? Trian, Pak, Kak Trias. Oh, Trian, Mas Trian. Nek diwalek antri. Lah nggih kan Trian nek diwalek antri. Masya Allah. Nggih. Alhamdulillah, muga-muga barokah. Ayo kayak sarung mangga, ayo jajal. Sarung mangga, sarungnya cap mangga. Ima peloroten ngono mah. Mau dikokon sing apik kok sarung mangga, sarungnya cap mangga ya wis suwe. Mosok sarung mangga, sarungnya cap kates ya ora umum. Ayo baleni. Sarung mangga, sarungnya Aba Anza. Sik. Nggih pun Mas. Matur suwun Mas, matur suwun. Ayo.
Ayo berdiri, ayo berdiri nak, berdiri. Jajal salam dulu, salam kayak salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dafa bener ya, bapaknya Dafa ditelepon. Nggih. Nggih. Terus Dafa ikut ditelepon juga. Dafa derek ngomong tentang telepon apa mboten? Mboten. Oh bapak emawon. Nggih. Oh bapak emawon. Jadi ditanya bapaknya, profesinya, pekerjaannya. Seneng mboten Dafa? Nggih. Kaget. Kaget. Nggih. Kagetnya piye? Kaget sampean dikandani piye karo bapake? Ya mboten pripun-pripun. Lah mboten pripun-pripun kok kaget? Niku siangnya langsung telepon. Lah nggih, tiange langsung telepon terus Anggotane napa jenenge niku? Anggotane napa? Menteri Sosial niku kan nyuwun ten sekolah kula, nyuwun nomor WA. Lah ngoten bar niku telepon. Terus Lah kula mboten ngertos nek niku Menteri Sosial ngoten. Bar iku kula nggih apa jenenge teruse anggotane niku teruse bawa kula kan ten sekolah. Lah kula tasih bingung enek apa kula ngoten. Eneng apa bapak itu kon sekolah paling pengen hukuman. Bingung terus akhirnya ten sekolahan. Akhirnya ten sekolahan, bakno sing anggotane niku kancane bapak kula. Masya Allah, tibake bapakmu ya ora wong sembarangan tibake. Nggih, terus bar kuwi terus pripun? Bar niku napa jenenge niku langsung ditelepon ngoten. Ditelepon disanjangi nek Dafa Tirose nek pami wonten acara cedhek-cedhek mriki badhe ten griya kula. Silaturahmi. Nggih. Nggih. Nek enten acara ten cedhek-cedhek mriki badhe silaturahim ten griyane Dafa. Nggih. Masya Allah lho, beruntungnya bocah iki tenanan. Insya Allah apa yang melok bangga, melok seneng bisa dadi wasilah ini ki. Lho, kula niku di samping ngeten niki nggih mados talenta piyambak. Nggih nek kira-kira bocah apik tak rekrut, nek kersa nggih tak ken ngaji ten nggen kula. Ngono ada beberapa anak yang sudah memang sengaja setelah beberapa anak alhamdulillah direkrut, nanti yang lain ya ke pesantren kami. Ngono Pak Camat. Jadi ada anak-anak yang memang bagus-bagus itu tak suruh menghubungi, tak aturi, tak tawani nek kersa mondok ten nggen kula. Ya jelas gratis e wong nanggonku sing bocah biasa wae gratis kok. Ngoten no. Kula dhewe soalnya nggih mados bakat-bakat ngoten niku Bu. Lah ning sing apik ngoten niku kan ya Allah seneng aku. Ngono. Nggih. Semangat nggih. Saiki kelas pinten? Lali apa? Gangsal. Saiki kelas gangsal, kok kelas 6. Nggih. Mari ngono sekolah rakyat. Nggih. Amin. Kamu nanti insya Allah akan jadi anak hebat nanti kamu. Amin. Tapi sing tenanan nggih. Sing tenanan. Niki wau nggih ganong ten mriki. Apane? Ganong. Iki mau ganong nang kene. Nggih, wonten reok wau. Ya apa? Jam 1 wau. Jam 1 lawan. Nggih. Iki bareng ganong nang kene, Mang. Gek sing nang-kono kae awane ya ganong, ya reok ya. Ini kene awane mau ya reok. Enggak terus dipertahankan. Keren tradisi reok, sejarah Ponorogo. Termasuk sejarah perjuangan Islam di Ponorogo. Nah itu diekspresikan melalui kesenian reok. Lho ngono kok pe diakoni negara liya, kaya wani gelute. Ngono lho, wis reok tenanan, keren iki. Pun saiki pe apa nyanyi, tampil nyanyi. Nggih. Heeh, jajal, ayo. Duh endahing pasuryanmu sayang, katon tansah rupe rasa
angan-anganku sesandingan karo sliramu katon kinelo jagat katresnan. Lah aku kira ngerti lagune kok. Jagat katresnan ya aku ora ngerti lagune. Yang lain, lagu sing jajal selawatan iso apa ora? Saged. Jajal selawatan. Suaramu sing nadane melengking koyok sing wingi iku lho, enak jajal. Piye jajal ayo. Jajal ayo. Ya mbah saiki selawat apa? Arep selawat apa sik? Liane kuwi. Lah kuwi sing lagu karepe dhek arep nyanyi bapakku ibu muslimat kakakku Mbak Yufat. Nah kuwi nanggone medsos ke dipleset-pleset ora karo-karoan kok. Terus gambare wong sing ra genah-genah kae kok akhire. Jongko nek diplesetno wong. Penake melok om rono rene nggawa berkat lho ngono kuwi lho. Kan terus dipleset-plesetno ngono kuwi to. Liyane nak. Dereng apal. Sing apal apa? Njaluk padang bulan nih cah kuwi. Dicobi mawon. Cobi ayo dicobi mawon. Ayo. Padang bulan, padange kaya rina rembulane sing awe ngelingake aja padha turu sore. Kene cak tritani kanggo sepo mengko sore. Kene tak critani kanggo sepo mengko sore. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wal maulana Muhammadin adadama fil milahi sholatan daimatan bidawami mulki lahi sholatan daimatan bidawami mulki lahi. Nah, nek lagu liyane kaya lagu-lagu dangdut ngono ki sapa ora kae? Taman senengane lagu campursari ngono kuwi. Nggih sing saloke ngoten niku. Sing saged. Nggih. Lagu-lagu reog iso apa ora? Mboten tak apal. Mboten tek apal. Nggih. Tapi lek ganong saged. Nggih. Ya wis, pun ngoten mawon wis, gak apa-apa. Aku pengen ngerti tok. Nggih. Genane lho wis bar tak sangoni. Nyuwun sangu meleh. Nggih. Genane wis ngono. Damel sangu THR. THR cah cilik kan 10.000-an. Nggih THR. Nggih tersun. Nggih. Nah iki dhuwitku 50 wis kadung metu. Tersun. Sarunge dereng. Genane wis ngono. Winginane niku didamel bapake. Ya iso ben petok aku paling njalukno mbae paling. Ya kene paringi sarung. Pokoknya pesanku sekolah sing tenanan ya nak ya. Ngaji sekolah sing